Mila kanthi menika kula aturaken dhateng panjenenganipun para-para kang pinuji ing wacana semoga. Pamunten awit ingkang kepareng ngersakaken kapendhet gambaripun boten terdaftar. Mila kanthi menika kula sumangkaken murih rancaking acara menika katur dhateng janipun Bapak Rahman ugi ingkang kepareng matisken Bapak Satarop keparenga hanyepuhi wontenipun pandonga ingkang kapan lantaran kabinet gambaripun ingkang menika kula sumanggahaken ing ngarsa panjenenganipun para-para ingkang pinuji. Kawula nuwun ing ngarsanipun panjenenganipun agung para tamu kakung saha putri mligi katur dhateng panjenenganipun Bapak Rahman ingkang saking Pekalongan sawetawis panjenenganipun Bapak Sudarno sekalian ibu dereng saged manembrama ing ngarsa panjenenganipun para tamu. Mila kanthi lantaran kula keparenga kula matur ing ngarsa panjenengan pinangka rambataning kandha caketipun Bapak Sudarno cekan ibu kanthi atur kapisan katur dhateng panjenengan cagung para tamu keluarga ageng saking tanipun Bapak Sudarno ngaturaken salam taklim ugi semusul ngaturaken wilujeng rawuh ugi wilujeng lenggah kanthi mardika nut lakuning swasana ing kalenggan nika. Dene candhaipun saking keluarga ageng Ibu Sudarno, Bapak Sudarno sekalian ibu ngaturaken sedaya kekirangan tuwin kalepatanipun anggenipun nampi kadang pisan kirang hanuju prana samukawis menapa kemawon lumantar kula nyuwun pangapunten saking panjenenganipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sudarno nderaken wilujeng sekeca renggah nganti ngantos paripurna adicara pangabekten ing wanci menika. Para lenggah kakung saha putri dene wonten ing adicara menika mbok bilih kanthi kadewasaning manah panjenenganipun Bapak Sudarno kepareng sung subata wonten ngarsa petaripun cagung para tamu mugia ing mangke kersa hangedhapi atur pasugatan sak keparengipun. Para lenggah ingkang minulya
kanthi wanter panyuwun saking dalipun Bapak Sudarno ing ngarsa sagung para tamu. Mugi tansah kersa paring pandonga pamuji dhateng putra penganten Saribin ingkang wanci menika kawiwaha. Mugi kepareng nampi kamulyaning gesang lahir batin wiwit panci winangga wiwaha ngantos dumugi ing dalan. Mekaten panyuwun saking dalipun keluarga ageng dalipun Bapak Sudarno sekoten ibu ingkang piniji kepareng mati saking adicara menika saking kula pribadi kathah kekirangan pun kalepatan kula nglenggana sedaya kekirangan kula nyuwun gunung samudra pangestami ing wasana sasana wacana ing mangke katul dhateng dalipun campursari Nayantaka ingkang kepareng ngregengaken swasana ing wanci menika ing wasana pinangka padha purane atur monggo kita sedanti Surabira Jaya Kang Ratsuh Bratol Purut Dining Pangastuti Rahayu Rahayu Neskolo Rahayu Salamino Sasana Wacana Katur Panjenenganipun Campur Sari Engkang Kepareng Kegengaken Swasana Ing Wanci Menika Ing Wacana Nuwun Matur Nuwun Niskolo
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng pepanggihan kalian kula sakadang keluarga Geng Camporosari Noyontoko Mijil saking Joho Jati Serono ingkang dipun pangarsani daripun Roko Mas Bambing Prasetyo Utomo. Kebarang sowan mudi dawuh saking ngarsanipun pepunden kula Bapak Sudarno Ibu Dwi Suyatni ing Tengger Tanjung Sari Jati Serono kalebet wewengkon Kabupaten Wonogiri. Kula sakadang kene nderek ngregengaken swasana nyugoto rawuhipun sedaya para kadang tamu saha nderekaken lumadining adicara ingkang katur kalodhangan siang menika. Sepisan kula sakadang keluarga Ageng Campur Sari Noyontoko nderek kula nuwun wonten ngasanipun pepunden kula Bapak Sudarno sakulawarga. Nderek njurung donga pamuji mugi ajatipun Bapak Sudarno Ibu Dwi Suyatni sakulawarga wiwit purwa madya ngantos wusana mugi sepen rubeda. Dereng ing sambikala angka kalih nderek mangayu bagya Roko Mas Bagus Ajis Faturutman ingkang sampun andhap anjatu krami Roro Ayu Pindoseh putra putri Bapak Rohman Ibu Duriah saking Seranggguling Wonosari Karanganyar kalebet wewengkon Kabupaten Pekalongan. Mugi-mugi pikantuk donga pangestunipun sedaya para kadang tamu atmojo temanten sekalian mugi-mugi dados keluarga ingkang bagya mulya saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Saha ngaturaken sugeng lenggah dumateng sedaya para kadang tamu mugi sekecol pinarak lenggah kasirnakno dirgama sangga runggi kula aturi lenggah kanthi sekecol merdika jenak ngantos titi padaning pasamuan kalodhangan siang ngantos sonten mangki. Kulo dereaken kanthi lelangan sukola lagon campur sari lumantar kadang-kadang Noyontoko pribadi kulo piyambak anjat sutrisno ingkang minangka kusir kendali kadang-kadang Noyontoko ugi ngaturaken sugeng siang monggo kulo dereaken suko parisuko mangun sukaning driya sesarengan kadang-kadang Noyontoko mijil saking Joho Jati Serono. Kadang-kadang siang menika kadang-kadang Noyontoko nganti wonten catur widuwati samapta gati sawi goeng diri badhe ngaturaken lelang suka kunjuk sedaya para pamirsa pandemen budaya campur sari dalasan para kadang tamu kula tepangaken setunggal boko sawiji wiwit tengen piyambak kula aturi jumeneng saking Balenggan babalan Kuto Sidoharjo Wonogiri Diajeng Heni Pramesti Nayantaka. Kapundhet kiwa piyambak kula aturi jumeneng saking Palenggan ugi babaran kutha Ngadiraja diateng ning Ayodya Nayantaka. Ugi kagungaken bintang idola ingkang sampun marambah kaping sowan wonten tlatah Tengger Tanjung Sari Jati Srana putri babaran kutha Jati Purno sesarengan kadang-kadang Noyontoko Diajeng Fitriana Indah Sari Nayantaka. Boten kata lumpen ingkang tansah sinden sesendonan mantiasaning poro widuwati tegese pimpinane poro penyanyi wonten ing kagebeng paguyuban kartun Nayantaka karawitan elektun Noyontoko babaran kutha pokoh Wonoboyo Wonogiri Diajeng Ani Sunyahni kula aturi jumeneng saking Balenggan. Sampat sedaya patra kadang paguyuban karawitan elektun Nayantaka kebareng aturaken lelang suka kunjus sedaya para pamirsa pandemen budaya campursari murwakani caos atur palingpur arupi lelangan suka lagon campursari salam hormat dari kami keluarga besar campursari Nayantaka Indonesia. Kapur poring sumur pengrat sahanan ingkang
ngajengaken caos atur panglipur.